Uangnya orang gelem diremehke, najan remeh lho moh diremehke. Sehina-hinanya orang, serendah-rendahnya orang akan marah kalau diremehkan. Ya betul. Makanya kula niku lek ngaji ten gini lembaga pemasyarakatan, ngaji ten penjara kali narapidana niko. Nah kula lek ngomong ge hati-hati, jangan sampai meremehkan. Saya tetap harus menghormati mereka. Mula kula lek matur ya bapak-bapak, ibu-ibu dan saudara-saudara sekalian yang saya hormati, ngono. Coba misalnya kula jujur, bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudara sekalian, para bajingan-bajingan yang terlaknat, sampah masyarakat, yang moralnya bejat, ya aku diantemi sandal aku. Kula ngomongnya nggih tetap yang saya hormati, bahkan ngapunten, kula nalika ngaji, ngapunten, ten gene, ngapunten nggih, nalika ngaji ten gene tempat-tempat maaf prostitusi. Niku sing kula debikan perempuan-perempuan nakal, PSK, perempuan suka konoan. Niku WTS, wadah titip senjata nih. Pelacur disumpeli alat mancur niku. Duh, saya tetap harus menghormati mereka, mbak-mbak dan ibu-ibu yang saya hormati. Ngono. Coba saya ngomong, mbak-mbak dan ibu-ibu, para lonte-lonte sekalian, juga para begenggek-begenggek. Ayo dicamah kula. Tetap yang saya hormati. Wong sejelek-jeleknya orang, serendah-rendahnya orang itu kalau diremehkan pasti akan marah. Padahal orang yang merasa diremehkan dan marah-marah itu tandanya belum tahu hakikat kehidupan. Karena sesungguhnya orang itu enggak bisa dimuliakan oleh manusia, enggak bisa direndahkan oleh manusia. Ora iso. Wong kuwi yen apik, najan dielek-elek wong sak kampung tetep apik. Wong kuwi yen asline elek, najan diapik-apikne karo wong sak kampung tetep elek. Tak baleni. Wong kuwi yen apik, baleni. Wong kuwi yen asline apik, najan dielek-elek wong sak desa tetep mergo asline apik. Wong kuwi yen elek, najan diapik-apikne wong sak desa ya tetep mergo asline. Paham? Ngono. Ora kena dimulyak-mulyakne, ora kena diremeh-remehke. Wong kuwi yen ora kiai, ayo dipacaki model kiai. Ayo nggone jubah sing kleng sreh lemah. Nggonono sorban sing amba kaya Batman. Terus ndase diubel-ubel gombal sing gedhe kaya bane prauto. Gawanono tasbih sing gedhe, aja mung teko kayu, klopo krambil direntengi. Ora ana wong undang kiai, ora ana sing kudu nyungkem, ora ana kudu nyucup tangane. Najan macake kaya ngono, wong asline dudu kiai, malah guyokke wong disoraki bocah cilik-cilik. Tapi yang asline kiai, walaupun penampilannya biasa, ora usah nganggo sorban, wis biasa. Yo kabeh-kabeh pengen salaman. Wong wis dikawal-kawal karo banser TNI Polri ngono ku jek dicethot-cethoti karo rondo-rondo kuwi. Dadi ngono lho. Lho sapa wae ya najan nganggo kaos singlet, kaos oblong, celana komprang, kuwi yen kiai ya kabeh-kabeh dok rebutan pengen berkahe. Ngono lho. Lah yen ora kiai ya mbok najan ndase di pasangi bane Vespa. Ten pundi-pundi serbanan nggo tasbih karo nggawa teken. Nek wong-wong malah nganggep wong edan. Paham mboten? Bu, yen pekulitanmu kuwi kuning, putih, mbok wong sak desa ngelokke ireng-ireng, ya tetep kuning jenengan wong asline kuning. Tapi nek pekulitanmu ku ireng, najan wong sak desa ngelem putih, tetep nglingseng. Paham mboten? Mula wong kuwi ora kena diremeh-remehke. Lho wong elek kok diapik-apikke tambah elek. Wong apik kok dielek-elek tambah apik. Wong apik niku padha karo minyak. Minyak kok dietrek-etrek tambah harum semerbak mewangi. Betul?